Legan lho Mbak. Empun ya Mas. Empun ya Mbak. Anu aku yo jog menawi butuh bobrok-bobrokan niki wonten iki. Ya ora apa-apa ngene-ngene ya mamula macem-maceme dadi wong wedok Mas. Ya diaturke dibawani sik. Macem-maceme. Sepinten Pak? Ora cilik ae. Maksudnya sepiro ki tangga nadane. Nada dasar. Gede apa to? Nada dasar sepiro kok semene iki. Ya. Rina wengi dadi ati lagu iki ya cocok karo kanggo ngantene iki. Iya. Kadung tresno ya Mas. Berarti nandhakake Mbak Mas Kiki kadung tresno kali Mbak Vika. Tresnane iki tenan. Sampai kapanpun hanya ajal yang memisahkan. Ngono to? Ya terus. Tanpa ayo toh, ngenteni apa iki jane? Oh, ayayo, ayayo. Yo. Ono ning Jakarta.
kemayangan besok sing duweni mantu kowe, Nduk. Pripun, Mas? Tenan. Wong di mantu sinden iki keparandene kaya kadidine duwe bis malam, Pak. Kaya ngono to? Iya, wis pokoke angger sore mangkat, esuk setoran, sore mangkat, esuk setoran. Iya, penak sing ning omah ya, Mas. Mesine jarang ngambil, paling ya kala-kala oline diganti. Alah, oline ki apa to, Jan? Engko tak kandhani. Buka WA ya. WA aku bukaan, Mas. Ya. Pacane sarwa asri Halo. Hoja. Padha Sanjurono aja putih-putih, Bud. Sing bisa dinikmati semua kalangan yo ngene iki. Sing sepuh sangat menikmati. Sing nom yo bisa memahami dan berikut juga untuk bisa menikmati. Mongko ana gilirane dhewe-dhewe ya, Mas. Salah wektune. Lagu untuk sejuta umat yo ngene iki. Lanjut. Sari ngene iki ya, Mas. Iya, 7,5 susuk 2.500. Iya. Lanjut. Pacaane sarwa asri. Yo
disaingke karo Robikan ngono nataki ta Randu. Ya pedhot to Mas aku. Jogetmu iso ngene-ngene ngono kuwi? Ra iso. Yo, ngono kuwi aku wis kalah lho Mas. Ha iso kok. Sik ya. Ini ada sekedar titipan dari beliau Bapak Petinggi bahwasanya mengingatkan kita semuanya terlebih warga masyarakat Bucu bahwasanya sekarang Bucu ini punya slogan yang luar biasa yang dinamakan beriman. Bucu beriman. Bucu beriman. Beriman ini kepanjangannya yakni bersih, indah dan aman. Bersih, indah bersih, dan aman. wargane kabeh padha jaga kebersihan, tidak buang sampah sembarangan, buang sampah pada tempatnya. Ora pada temannya loh Mas. Ya nek kowe biasanya pada temannya. Ora loh ya. Yang kedua, indah. Kalau setelah bersih tentunya lingkungan jadi indah. Itu akan menarik para wisatawan terlebih di sini ada objek wisata. Objek wisata ya Apa Mas. jenenge? Songgolangit. Kowe tau mrono, Nduk? Ora. Mending Robikan timbang kowe. Kuwi duru kuncine kok. Oh heeh to Mas. Yang terakhir adalah aman. Bersih, indah dan aman. Wes tidak diragukan lagi bahwasanya Desa Bucu memang benar-benar desa beriman. Bersih, indah dan aman. Oke, masuk. Lanjut ya Mas. Yang ini ki engko di TF aku langsungan. Ya aku apa? Aku yo meri no. Ora gian. Lanjut. Bacaan desa asri Jombang. Matur sembah nuwun sinarengan Ica ingkang sampun ngaturaken salah satungipun tembang Kadung Tresno. Ini tadi juga banyak permintaan dari keluarga besar Bapak